Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan ke Simbangun siapa Mbak? Jalan ke Simbangun siapa Lurah? Oh kok desa. Simbangun ya. Kayak paping ya syukur ya. Guys iki tak jape ape njupuk. Ape mbok gopo? Enak waras kok waras dulu sama aku kok jajan. Enak toh? Waras wis ngene. Arek gak jajan. Sing cilik enak apa ora, Pak? Kono sing kono jajal. Wis toh anu aja muni ora enak toh. Kok aku ki sing anu kok malah kowe ki muni ora enak. Cilik endi ngono lho. Ini ambil sini. Gede kae. Ya. Aku arek telu. Anak ada apa ora lah kayak aku wah Kalau piro anak piro paling Pak wis apa nenggone putune guys putune loro nek ana diarep-arep ketake kok kerasan teko randang diparani hele berarti kangene mbembo. kangene mbembo nggo plok-plokan tok ae aku wis sero kuwi kelakuan. Ayo. Aja lali. Iki sawal mentek, sawal selo. Terus Besar. apa? Apa gawean? Ya ngono ya kok ya. Ayo. Engko omong tok ngecepres. Wong tak elingna aku iki. Piye? Ya kudu eling. Cara Mas. Sawal mentek, sawal selo. Besar kan besar tanggal piro? Dhisik bodone apa mulai. Sa. Atus. Kelem kok nganggo iki. Gelem. Lah tapi nyuruh iki. Yo ngadeg kae. Tek ngadeg iki lho. Njungok sedelok nek disuruh terus ngadeg. Lho, Ngadeg ketimbun. Mir-mir. gayane iki lho. Mandi iki ketara. Icu mandi iki ketara. Icu. Halo guys. Mandi ya. Udah. Mandi. Tidur. Badame nang guyub ya. Awake guru dawu guys. Dawu. Lah ya aman nang guyub ya. Oh blarutan ku jenenge. Walah anake. Dedek. Sekilo piro kok ning dedek? Mateng kok? Enggak, makan kemi. Jangan lodan ndak apa lagi? Dek sore di ini kelang lambu. Lenak. Lenak. Udah ngambil ngemi ki mau. Udah masalah apa? Mie ya langge. Lagi nek mine. Budal jam piro? Jam 7, jadi jam piro? Wis jam 7 dek. Cek ngenteni Putri. Putri cek salah. Loh, nek ketak Putri budal Semarang aku ro. Wah, kae lho, sesuk. Wis dipanggil. Wis. Heeh, di ini di bel. Kemes baru berangkat. Ayo syukur. Wah, ki mergawe neh ki artise. Kesel. Enak nang omah ya, Put ya. Akeh tunggale lah. Hi. Turu lemu. Put awang arek Lina ya sok tanggal 21. Ada apa ambek Unes yo nem? Cedak.
Apa ben digoleki? Heeh. Bek turu kos-kosan kono enek apa ora, Put? Nek napa golek nggon turu? Ya enak, yo tapi yo Sewengi. Atau numpak mobil ae. ya enak paling. Wong sewengi tok kok turu. Sama itu dulu. Turu, engko bar golek-golek. Biar iki bek yo kok iki ya. Peklin. Mbahmu guyang-guyu. Ndek. Gak nangis. Gak lah sanune lemah. Nenggone bahaya ya nduk ya ora apa-apa lek kok. Ya, kalau Mbam kalau Mbam kangen Mbak. Aja ngono to ora wedi koyo gengkok kok blarutan. Jadi kinara, tulan. Jadi kinara nggih. Ngene iki Nara yuk, lihat ikan yuk. Akuarium sing cilik cipoke nggawa nduk gawe rene. Yo sing cilik yo. Ben digo Elsa. Ngambil ya. Ya. Nah, kok ambil sing cilik ae. Engko dibawa. Ya. Iya. Jipuk kok akuariume kok. Kok tukokno iwak anu. Iwak hias. Iwak cupang. Pakai baju iki, guys. Ting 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 ting. Si jret. Ora gelem guyu ora ngarah iki. Le dadak nyapa ndak Pak? Apa Pak? Si bingung bae apa mboke? Gak tahu ora matine. Dan nenggok kono ki anu yo, Dah. Ketok cah nom-nome kok ora tatok anak. Padha merantau to. Tadi sampai ki Nek Pak. desane yo Punakane. desane yo Tanggane iki lho kok desane ya arang omah-omah. Ya. Ya. dalan iki cek kok ngono yo, Dah. Sik. Iki cundek kempono iki ono gitu. Nggih. Cul. Iya Kowe jalan. cek perawan ngantek yo ngono kuwi. Yo ora dibangun blas. Gak yo ditambel-tambel tok ngono lho. Tambal-tambal sulam ke wong makadam ora aspal kok makadam. Sak RW. Cocok ya semua aspal. Lumayan. 40 MK. Yo padha yo koyo gini. Cuman omahe ketok jarang. Heeh, marai. Ora kerep Ora jarang ki kene. mergo kan warisane ombo-ombo to. Anune waki-aki. Elane opo. Lah iki sakmene wis jumplek sampe wong neh. Dijumplek. Ono koyo baju iki cene. Ngono kuwi. Siapa yang diput? Aja nganter ke Trauma. Sesuk aku budal nek nang Semarang. Beres cantik ya, Cah. Putuku cantik-cantik. Oke, nek sing bagus putuku ki. kerja. Bojoku apa iki putuku cantik kabeh. Salin. Ora nek sing bagus. Idok. Kali Mbak Asli. Salin dong. Ada takut ya. Iya, Bang. Mau ikut ada Antara aja kalau dari Mbah Dames ndi? mobilan. Mobil e. Mobilane ndi? Dikek ndi ya? Ngarep. Ngarep. Dari ngadeg. Bedaan dulu. Bedaan ayu. Bedaan dulu. Iya, geger. Apa rinjo-rinjo kaya ora kenal wonge ane rasa. Sama tul bayi ki yo. Yo dah. Tul bayi padahal Iya nanti ikut nanti. Kaya ora Kita tak puter rono pengen. Oh, pengen Ya ndang ikut. Ayo. sa. Ayo tak puter rono sik koyo Ngetan tadi kan agak nyabrang-nyabrang. Ayo. Ikut bae ngono dicak kok kudu moh. Tapi dek kok kene mbok cek gelem kok. Dicolok gelem ae. Langsung. Ayo Pas ten aku nek lali ngono. Iya, iya. Minggir wong. Iya, Allah, sampeyan aku tuh mak ngene, Pak. Dirarap entar. Putune Tapi wedok-wedok. Gudi Elsa gede Iya. dhuwur kok. Wah. Ora. Badannya tadi ndelok video itu seneng.
Lali wis ora putune kok. Delokno. Terokno, Nduk. Nggih. Ya nanti dikasih. Ora aku tekek cak. Tak kasih kanggo bagus yo. iku lem guyu wis to. Wis lali. Jaluk ngendi? Jalan-jalan, iya. Nanti Naik becek. berapa? Becek. Ayo. Atau Mbak troli. Oh wis jangan selawan. Ayo, Nduk. Lah iki diputer Eh medun sih, Bud. Yes. Oh Mbak berangkat kerja ikut. Mubeng jero kampung kan. Sampai kerja lek Sri, guys. Kita pulang, guys. Temene rene. Kemendres kae wis sampeyan putum yo koyo kae. Numpak sepeda. Wis ya numpak nonton sepeda tak tumbas nang sepeda pede agi Anak- satuku. Anak sapa kuwi? Udah apa? Nyoto. Hah? Nyoto. Oh nyoto. Kok kene? Sepeda badane saiki. Kok sepeda untuk ado men? Dadi sakwak mbok lho. Hah? Ayo, kendel berarti lho. Montara mundur, Mbak. Kali Tangannya manis nih. Sebentar. Kita cium gelem ora? Cium. pengen nyium dek nih. Ya wis numpak. Numpak lo dihubung-hubung nang dhisik. Ya Allah, sok ben nek ngene Pak Putum roh kowe numpak motor. Iyuh. Mubeng dhisik. Tuh. Melak ra apa-apa engko numpak ngarep, Put. Dadah, Mandras. Jajane dikek kene Pak Mur. Kaya Mbak Zofi ya lho. Mbak Zofi. Nggih. Kayak kerja. Apa? Ki persediaan jajan iki nek esuk iku nek nang sekolah yo mati nggo jajan. Kok tukokno neh le. Kok Indomaret kok. Indomaret apa? Kok tak tumbas neh aman-aman. Mimi urung. Pop mie, terus Yakult, susu, Yupi, suka aneh. Ya Pak. Jos jajane ngeri ya, Pak ya. Jos. Dadi kapan nek karo napa? Delok TV ya Pak. Arek ngambil iki sing dhuwur kok diseni apa? Sosis. Sosisnya mana? Iya, sosisnya ndek kuwi. Wow. Kayak kamar ae. Kamar? Kayaknya Mbak, kamar Mbak. Yes. Sama. Iya, wes Ini jajan. Pak. Sini. Sini. Iya, Sini. Pada. Karek ngambil. Ki Mbak, toto Mbak. Iya. Nah. Jos. Terus sosis. Sosis. Wis, ini terus tenang. Ini lompong tenang. Wah. Sosisnya ndi, bukan ndi? Bukan. Sosis. Kayak roti kayak kono aja kira-kira kayak enggak coba ya, Mbak. Coba. Nah, ki anune iki lho. Ambil Dek iki, Dek. Iki lho apa jenenge? Kenapa, Mas? Oh, iki
Iki nganu. Lempem iki. Oh iya. Iki sini. Rumput laut. Iki sosise. Iki cek, Mbak. Jajan iki lho. Rumput laut iki lho. Iki senengane rumput laut kayak kono. Sosis. Lah. Jesi. Full. Aman ki. Wis kadang mae modal. Bengok-bengok jaluk jajan. Aku mau jajan sing banyak. Hari. Nek ngeten persediaan aman. Bengkong. Wis Pak, jajanmu mari kae. Mandi. Walah jajane akeh, guys. Kayak jajane jajan Pak. Nah, kuwi. Kayak Pak. Bubur. Ya, Pak. Bubur kesukaane apa? Mbak, ngono nek noto gak iso tekno, Mbak. Carane ngadeg ngono lho. Nah, gurine kono lho. Nah, ngono lho. Ini super bubur. Senengane super bubur apa? Supermarket ya apa? Iya Pak ya. Kowe nggawa anu apa ora? Rumput laut. Pak? Mie. Ini sedang goreng. Mari. Mak bikin mie. Pedodor apa? Apa dodol ngene baru malah kayak apa? Kue baru apa? Ya, iya Pak ya. Wis Pak, Sudah. wis dagangan makan wis ya. Engko tumbas neh, apa neh? Susu. Susu. Susune ki. Wis ya. Ini bawa Kak. Di bawah. Bawa sekolah. Mama, no. Di bawah. Apa sing dibawa? Di bawah. Ojo di bawah. Iya wis. Itu di bawah. Ojo Ojo di bawah. Oh iya, taruh atas. Iya. Dia jadi kotor. Iya, Oh, nanti di jadi- bawah jadi kotor. Pinter. Taruh atas saya. Wis ya. Berangkat sekolah dulu permisa, Raka mencari ilmu biar menjadi dokter, biar menjadi Pak Presiden, biar menjadi sing dhuwur-dhuwur ae, Pak. Aja sing ndek-ndek. Pegawe migas ya ora apa-apa. Iya. Nang pasar malah domborong, guys. Dan nang pasar bolong murah, deh. Ki 10.000. Tak kandhani ya, guys, 10.000. Terus iki 5.000. Terus iki mau pira, Dep? 20.000. Sing kae 6.000. 6.000, guys. Ya Allah. Iki nek nggo nganten biasane 20. Ya Den ya. 20.000. Lho, guys. 10.000. Jos 10.000, guys. Iki nek nang kono, nduk, Mas, gedang pira, Mbah? 20 ae, nduk. Alah, nek dieber kok murah ya. Mulane wong nek dieber ngono ya murah ya. Aja dieber. Kayak acara apa lah? Acara ambil duit biar kayak. Kan pemaran duit. Untuk surat sih, Mama. Tok surat. Tak parani. Deloki piye? Deloki je. Surat ae. Loh, Jam 11. ya padha kentuk deh. Deloki deh. Jan.
Aku tak traktir aku untuk duit doi bantuan. Anyar paling. Sing wis tau sapa? Aku tahu. Makku tahu, makku lho. Lina iki entuk Dik 1.200.000. Ape metu? PIP. Gunku berarti ini 1 juta rong SMA. Iya dikurangi ya. Aku sama ini. Soalnya gue Lina nek lagi pingsan kok iki. Jadi aku tak ada Urung. Tani kok duit gak keringetan aku malah cepet entek. Malah cepet rasane untuk duit gak keringetan aku lo piye lah rasane. Awakku apa surah oleh BLT Ya tak jenengku dikomoki kok. jarene aku sing paling sugih dhewe tak rewangi atus keringet aku pengen iso ngliwat aparat para BLT. Ayo demo Den. Nek aku yo mbok kelungi mbok pilihnya sekarang sahabat kaya apa? Kaya utang. kaya su. Jane iki sing entuke malah aku. Kok iso? Iso ubuke akeh. Ya wis sapi ra duwe. Sawah ra duwe. Lah kowe ra niat tuku. Lah iku ora niat tuku kok. Lah kowe nek tuku yo jejer-jejer ayo. Tegaran duwe. Kan pemerintah ora mikir ngono. Nek sing nilai nak kowe ya. Sing nilai nak kowe. Wong nggonku padha duwe sawah. Kira sing nilai kowe ya. Aku jarine paling sugih dhewe lah ya. Tapi nek dipitung aku ra duwe sawah, ora sapi ra duwe. Sing entuk wong kene kok sing di sapi. Sawah yo ombo. Tegale ombo. Yo mergawe. Kalunge kok nek ape Nganu kok teko hotel. Gelange teko sikut. Kowe iki ape tuku sapi terus jenenge klak. Wah yo, dikira sing biji kowe ya. Sing biji kowe. Kono sakjane Ya kono kenapa pemerintah kok ora biji? pemerintah kan ora roh ndak. Itu ora Sapi, jadi itu boleh sing anu sing duwe sapi, duwe sawah. Nek itu yo ijek. nane pemerintah data lah ya. Berapa wis? Berapa menek piro? Wet gedang menek. Yo jare kok wit gedang nek. Aku mboten gak nggenku. Ora nggenku, kadene jenengku wis dibeli kok. Kok didata kok. Ora nggenku. Nek datane kok pensil kok ya. Nggenku renek kok. Ini mlebu. Ora entuk. Iya, ora enak ada. Pokoke rame iki perkara iki. Renek nggenku mbak. Kan sawah. Pancen oke digawe. Lakon wong nyawang kaya wong kere. Nup, Mamanya Singge. Nup. Dikasih siapa tadi? Kasih pisang sama Mbah Ju. Dikasih pisang sama Mbah? Mbah Ju. Mbah Ju. Kasih Mbah Ju pisangnya. Iya. Iya, Sa? Iya. Sa? Anu? Dilikno neng ndi? Medekne didata nek duwe TV dijabut. Yo iki nek nang YouTube. Aku ndek iki ditekoki duwe TV, duwe kulkas, duwe open-open ora aku ora duwe. Aku ngono. Pisan duwe sawah apa ora duwe sawah. Biasane iki wonge duwe muni ora duwe. Tak kek iso bayang sesuk TV ku tak delikno. tak kek iso bayang. Ya aku ora duwe. Aku ape manggon omak Den aku ape ngomong anggo omahe Parlan kono. Yo ngono yo. Wis apa? Engko nak didatan kono ae. Terus omahe dipoto bareng saiki lebokno kamar nganu kulkas lebokno kamar mandi. Ndak ape wong data kamar mandi. Terus aku tau malah omahku elek tenan kuwi nggone Parlan kuwi. Kelas-kelas. Wala apa ini lho.
Bojoku ora mergawe. Anu. Sini. Ora iso. Akan Ini Sanum gendut. Halo. Sanum gendut. Sanum gendut, Mbak. Anak siapa lagi? Yo, bapaknya Sanu lewat kemarin. Sanum. Ini Sanum B, Sanum C, Sanum A. Semua ada Sanum. Gendut. Gendut, Mbak. Gendut, Mbak.